Bruh. Wah, wih, ya jadi duit bakal aja. Bonsai usulnya bonsai, serot di bonsai. Panasnya ini. Wah, iya. Marco Hotel, diingi ngomongin di pacar anyar. Cocok ini, wah, tak gua jelok kali tak. Jaluk mangan, wah, masuk ini. Tapi, iya tanggungan ngarit nah halah as butuh lama tak ngarit tengku penting aku marari Marco Hotel nah siap. Sore-sore cah wadus galu banyu iyalah bruh badak wadus ranu banyu ini pilih cah wah yo dek ayu kalau tak cek jenjelan masuk iya pasangan nanyar jenjelan naik sawah bareng. Wah, iya dulunya dus. Iya, wah serah lah dusan. Cinta tidak memandang bau kok. Bareng. Waduh. Sore-sore jangkara diayu marak sawah bareng. Sabar dek, dek. Bruh. Biar. Assalamualaikum. Bel. Marco Hotel. Assalamualaikum. Wah. No digi. Pucae. Assalamualaikum. Bel. Marco Hotel. No digi wong ora ono lah cah. Biasanya celok ya orangnya langsung metu tuh ada boh boh wah tuh ah boh aduh iyalah cekin nanti
Nomah Raono. Ah, buah agar parang itu lah, tak takok. Halo, selamat bergabung buat Risma 05. Jangan lupa makan ya. Kalau nggak makan nanti sakit ya. Dan Peot, selamat bergabung lah, siapa Peot? Rina, selamat bergabung Rina. Randi. Mas. Iya mas. Derek takut apa mas? Nah ini gitu loh mas, biasa. Apa itu mas? Orang-orang gabut. Mas, nganu mas. Derek tangklet. Tangklet tuh apa ya mas? Nganu mas, aku ini juga konco. Konco apa? Jengene Markutel. Kenal Markutel lah mas? Kenal Markutel lah mas. Nah, ini mah tawaran ini nomai, rono. Rono Markutel lah mas? Markutel? Biasanya itu no sawah mas. No sawah? Biasanya ngono. Oh iya sih, tak anu bedanya no sawah. Sawah di? Karena no sawah kulon, no sawah kono? Sawah kono ya mas? Kono? Kono. Kono kidul apa? Kalau kulon ya tadi mas, ya kidul mas. Kidul lah kono. Eh mas kidul ini malem lah mas dari tiara. Yowes, tak parah nesun ya mas ya. Mas, suun. Loh, iku malah kayaknya lo kita lah. Iya mas, mati mas. Iya lah, yowes tau disini ya mas. Suun ya. Ya. Oke. Wah malah mati, kurang ajar. Kiai nomah ra ya. Tak colane ya. Assalamualaikum. Dek ayo. Dek. Sopo to kae ndang-ndang wong ae ah. Yuhu, dek ayo. Piye iki? Raono malah diayu. Mas nek jopo lho. Tantenane metu. Aduh. Tantene dak metu dhewe diayu. Dia cetak tulane ya. Dek! Dek ayu! Tuh! Sopo tuh ah? Sopo tuh? Alah, kowe lho mas? Dek ayu! Jalan ya dia. Panas ini loh mas, mau ah. Terus udah sore loh. Tapi cek panas dulu nih gue. Film ya. Nek sama kemel apa loh mas, nek gue apa nek sama iki. Gule kacang. Aku bukan udah kacang no. Yora toh, jalan-jalan kok. Yo jalan-jalan isi sekali nek moke mbok nek ndi ngono mosok nek sawah lho mas nyampe panah aku nek sawah iki yo sprane de umume nek desa ya dalam ya tapi dulu ae aja suwi sapa ki mau selingan mune wah di rumah bule rumah kupas kok ya dalam ya. Mbak iki ya, Dek. Hah? Yakin? Yakin lah. Yakin Mas, nggo iki?
numpak pesawat. Yo numpak iki lah. Lu Mas Bene yo iki kok. Sampe sithik gak ono apa? Gak ono. Yo ono, Dek. Apa? Pesawat. Mas, apa yo kowe tego numpake aku nggo iki, Mas? Ki mentol. Yo Mas Bene iki, Dek, Dek. Kelim aja ya sama iki. Yo Mas, yo Mas. Pacarku tenang. Kepeksan. Kepeksan ibu. Ini ya. Dan sore ini HP yang ini nanti. Panasnya ini kak. Mono layangan. Yuk sini. Eh ngadum kana. Duluan, cemplung lagi ini ya. Ada. Niki mau lapor leh mas, mas nak sawah-sawah panas. Jalan-jalan lo segerisis, layangan nogo. Jalan-jalan panasnya ini kayak pelapor. Jalan-jalan kayak nang mall, nang pantai, yang buat nanti jalan-jalan sawah kan di dulu apa? Ya iki kami si di dulu. Bumbutel kue. Ya aja. Kamu lapor mbak copot? B. Wah, dan. Wes rasa sabar dia mas dia. Lapor. Iki lo. Matahari sore serengenge. Aduh. Buat aneh-aneh, mau antar cek mogoan. Mau ngomong rasa sabar di lapor. Kan cepet, iso mumbul-mumbul. Iso mumbul-mumbul dari mogoan dalan masa mau gak sakit biar aku poyo. Ini pas adem nih, pas panas aku piye. Ya dulu uang ini loh mas, kayak epi yang mana mau senendalan mau ayu-ayu kayak ngene iki yo nendalan jurung montor mogokan ya Allah. Wes sesuk tak tumbas mobil. Sahabat mah, ben koyo Nagita Slavina ngene iki lho mas. Lunga-lunga, pak sawah, tak mobil penak kademen. Enggak ngene iki panas-panasan udan-udanan. Aku yo ndak kuat. Aku yo klenger. Omangan yang ganti negara. Ya mbak piye, ngamain ngopeni anak ewang lho kue ki. Ngopeni, kayak ingon-ingon cah. Ya mas aku bebek. Gak, aku sayang kok kalau gue. Sayang-sayang tok yo jeplok aku. Mbok kon mangan sayang tok. Tepakan di matu. Ora maksudnya sego. Terus lawe iwak pitik. Pitik kok ae. Alah mah. Lha jalwe opo? Ya spageti niku ama sing mimi ngene iku lho, sing api-api iku lho. Mi goreng. Sing regane 3.500. Cewek yang melakukan usus kok. Lihat tuh gue, sandal emas yang ini lo. Ya Allah Gusti. Ini kiku yang ku mas, ya Allah. Kan besok kan tugas mobil mas. Mobil-mobil mas, sandal ngono jembok unggul iki lo mas. Ya apa-apa, kan tempatannya mobil. Ya Allah. Kita ele mas. Kita apa nih, suwe sandal ya. Nemen. Juga tiga temen lah. Ayo mas anda mulai. Gose ale, eh kok le? Dek. Le, kok udah gedean bojone siapa? Kok gedean? Lo kok udah le? Dek, gila temas iki bermangan watu. Ayo mulai, wis gentar pun kene. Eh kok sadek ah?
Nek kene ame lapo, Gu? Dem nyawang-nyawang wong lewat. Pak motor ku lho dadi cilik dolan layangan. Wong lewat iku lho sepet ra kowe? Kok sepet? Ya sepet ta. Bu Mas gua tengi ngene. Ses, apa kowe gak terpersona karo Mas? Wuh. Ku pepet piye? Besok Mas tebas mobil. Oh. Orang piye jar? Go ben iso mubeng-mubeng nang ndi jalukmu? Yo jalan-jalan sing adu-adu. Yo jalan-jalan ning kene tetep. Gak, yo jalan-jalan adu-adu. Piye karo pacare kok? Yo lek. Lho. Markute lho. Edian karo cah wedok. Kuwi sing pacare anyar. Wah, iki tak grebek kowe. Hei, Til! Ya iki. Lho. Mbake ketok sing ning omahku. Nyoto, bro, nyoto. Kelewat. Kena iki, sorry. Jujur, Mas, ora tekan aku. Ora, aman. Aku pokoke ku ora sampai seperti itu. Sampean malah pacaran kene malah apa, Mbak? Malah membahayakan nek rowong sawah ndak penak iki malah. Boh, Mas. Apik-apik. Lho. Aki ngomong ah. Ayo, berapa iki, Mang? Ini kowe kurang ajar iki. Kok kurang jalan. Kurang ajar. Wah, rapi iki. Kowe nek jalan. Heh? Minimalis duit ya, gak duit-duit jalan di sawah. Mang, Mbak, meminimalis uang, Mbak. Jalan-jalan, wet. Besok tebas mobil. Wah, iya ya, cita-cita ya. Ya, siap. Ya, dia. Hati-hati loh, ojo. Wah, aman. Melakukan hal yang tidak diinginkan. Monda. Hati-hati Mbak lo ya, karo iki rodok ganas sithik wong ngono. Awake lemu yo. Langsung cangkok iki. Wah, ndak penak. Saking sayange. Saking sayange dak jalan-jalan sawah. Iya. Kan adem. Nah, kita durung gelem ngejak nek sawah ngene iki. Iya, Mbak tekan cah. Peneng wis nok kene. Sing hati-hati yo, Mbak. Aku ke sore ketok ya. Aku tak mulai sih ya. Malah, balik Omar Rona. Ya. Kenapa nih ini cah? Jemaran ini kue luru kue tak parah Noma kemang Rona. Terus Rene malah guayane. Lapai mana sih? Gue mangan pokoknya. Pacarmu anyar, mangan. Oke, break dulu. Mangan ba- apa? Malah mangan waktu nih Rona. Bisa ya? Ya ya, bisa ya, bisa ya, bisa ya, bisa ya. Hati-hati Mas ya. Ya. Kasih dong. Eka, dari mana? Tepas sawah. Yuk, sawah juga di sawah. Iya, ikut sawah kok pasangan kayak. Ayo, kono sawah ku lora. Emang, ayo nih ku lo. Di sana sawah biasa Mas. Oh, Rono. Lagi pengen balik? Iya Mas. Oh, Rono. Lah, apa bareng? Ayo, bareng balik. Masih bareng ke pelaminan ya Allah. Tidak pena. Ini piye dek? Apa Mas? Ano cowokmu piye wingi lho sing ngamuk. Ya wis lah Mas, wong wis aku ditinggal kok. Ono aku dak ya, astagfirullahaladzim. Aku mang iku, Mbak. Roh kancaku Markutil pacaran aku wis rasane kepengin ngono. Rasane kepengin. Ya kepengin maksudnya kok iso seneng aku ya harus bisa bahagia toh walaupun anak Markutil. Ya ya seperti itu. Tapi dulu kena pasangane iki lho, sing marahi bingung tuh iku. Mbak aku ae apa Mas? Masa aduh. Tenan masuk Dik. Ala wes. Sampai ora perono? Piye, tak baturi apa dhewean? Kita nek dhewean ora tega. Piye tak? Eh tak baturi. Oke.